Sing ndi? Tak dudohi. Iki ono demen aku jaman biyen ya iki. Rikala semono iki. Ora ambruk iki. Nah iki lho. Sing ndi? Senang to iki aku. Nang ngene iki. Sing ngono kuwi. Iso senang ngene iki. Parfume apa ngono? Parfume. Alah, Remason. Remason. Heeh. Yo. Ojo gelem piye to? Didemek wong ganteng nek wis kok. Kok nek sawanen, Dek. Sawanen dasmu kuwi kok sok. Yo, Dek. Hoi. Isa. Isa turu ngene iki. Ngene iki ya tak omongi. Timbang ngono-ngono kuwi luwih penak ngopeni ngene iki. Piye? Penak. Penak ngene iki. Lah kono ngono-ngonoan kuwi ya. Ngonoan kuwi panganane burger. Heeh. Spaghetti ngono kuwi. Ceblak ngono kae. Iso. Lah nek ngono kuwi gampang. Alah, dur jelantah karo gereh tok wis nrimo ngene iki. Seneng banget iki wisan. Kok ngene iki. Lah makane iki nek omongnya apa ya iso. Sik, Dek. Iki. Utawa menak ngopeni ngene iki bang ngopeni ngono kuwi. Ngene iki ngentekne apa-apa. Nek apa-apa lah iki terima gereh karo jelantah wis nrimo ngene iki. Aku nek ya. Nah, niku sing ndi to? Wis ana sing ndi? Omong. Iki ngene iki. Kuwi bojone No ya kuwi. Bojone No. Bojone No kuwi. Nek niki. Jare widodari pirang kae? Widodari 72. Widodari 72 aku milih iki. Kuwi ta. Ikut ayah ayo. Ikut ayah nanti beli jajan ayo. Nanti tak beli mainan sing tolet ngono kae. Enggak mau ikut ayah. Enggak mau yuk. Lah kalau ngata kalau sing di lah kae. Lah medeni piye to? Ora gelem. Aku wis ora didakupak nek kene. Loh, lah kene jare anak. Kono ya anak. Loh, anak aku nek kene bojoku loro, Dek. Lah Dek mbok ecer-ecer. Oke kok so. Iki mau bojoku loro jan loro. Sing di. Endi to? Sing di. Iki ya. Alah iki to. Yo. Mas, iki jare pacare pengrawit iki di. Pacare iki. Jare pacare pengrawit jare. Hai. Kowe ae gak nyanyi. Oh, sing di. Sing di to, Dek. Sing di. Bro, jambrong yang mu to, Bro? Alah kok ngene, Bro. Gale mulih, Bro. Tak susui selawe. Padak selawe. Ngene iki. Iki wayah sapa iki? Wayah sampean. Wayahku to. Iji. Yo aku nek nang kene iki jan wong-wong ki wegah tepuk tangan nang kene iki. Lah iya kaya lah iso. Dok kemeng kabeh tangane Pak Remason. Udine tontonan gratis ya to. Karek delok. Tepuk tangane wegah to. Lah iya apa meneh? Birunya cinta. Birunya cinta. Cinta apa? Wah kene iki ora sangu kabeh ya. Ora sangu. Ditek tuku wineh Brambang. Tuku wineh Brambang 35 wingke. Koso. Ayo dilanjut. Ye Fati ge sehat ge. Sehat. Ye Bauti sehat pokoke ge. Mbah ki nang kene julukan ning rumah ya sayang lho, Bos. Koso padak men. Kene matuti nggih. Cah anyar Dek, udu cah kuno kok. Ayo. Iya Mas, ya aku nyolot ki. Anu, sirahe sik. Jo, bapake Mas Arjuna ki ya unik ngene iki. Piye? Dipalang ngene iki. Kayak jago pitik. Iya. Nek ora apa-apa, sing penting guyub rukun rame Dek ya. Regang. Nah, tepuk tangannya mana? Hah. Ora jaket mau. Apa guna tepuk tangan tanpa saweran? Wis. Mesti ibu-ibu ngono kuwi. Ngono mesti ibu. Sing kene tepuk tangan to? Heeh. Pasukanku kene urung tepuk tangan. Tepuk tangan. Alah. Ora ning apa-apaan. Iki lho, Mbak iki. Eneng lho Mbak. Ya aku ya. Ya. Heeh. Ayo Mas, ditabuh Mas. Mas Haji, monggo. Ya.
Tapi bohong. Apaan? Lek ngono si sunat mengke ya iso, Mas. Ngono mengke si sunat mengke iso. Lah piye aku goreng dadi bubuk kuwi kok. Ben lho kae lho jadi bab coklat sama ijo kuwi lho. Penawasaran. Ngomong iki sampe nguyuh-nguyuh iki. Ambal pindo. Iya, ambal pindo. Gak sah. Ayo tobu tepuk tangan tobu brojo. Kowe iki aja guyu nek nguyuh tenan. Kowe engko koso. Guyu ora koso. Guyu sampe klik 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 ngono gitu. Engsele mengke. Engsele iki. Engsele. Sopak ki mau. Ayo. Ya Mas Dio. Joko mlarat wong tuamu pangkat urip ning desa wis toyo iki wis wancine padha ditauke karo priya bagus sing padha sugihe. Ngompal lho. Menak. Aku yo pengen dingene kae lho. Ngene. Cari, empun Mas, empun. Kalau kirik-kirik. Cek. Piye sih? Kowe ngomong apa to? Ya apa? Kita wedi karo kowe terus. Kita wedi karo kowe. Wih iki asine ora wedi ya. Ngapa? Lah ngapa? Gila. Kowe mau Lah ki. kira aku ndak kapar kowe. Lah iso nek siji-sijine mesti delem iki mau. Ngono. Heeh. Mesti kulon dhewe kuwi. Coba. Jadil ngadeg, Dek. Aja lek dolan HP ayo. Lah iya. Nah, kuwi Monggo Ya sedanten. tak ini kerja ini. Ini kerja ayo berdiri. Yo, sepatu kok ngene gua nyapa to? Kuasa. Kok Ala dere, Pak. Ayo tak gendong ora. Ora ayo berdiri. Ya. Dipakai Dek ya, heeh. Ayo toh, kosong. Ngadeg kabeh. Oh, jadil lek lunga kabeh itu. Ayo ledik rene. Rempah. Nah. Ayo iki member baru iki ayo. Nah, ya Rono. Nah, iki Mas Bulan. Adik-adik sini. Kur. Adik-adik sini. Oh, nyosor ae. Ngopo ngerti wong ganteng rada giras kok iki saiki. Nah, ada ke barat sana. So, kayak ngene iki. Gede cilik. Nah, buang. Ngono kuwi. Parene apa? Ayo. Kene menak Mas. Rob. Ngapa? Sing apik ngono lah. Sing piye? Getaran ora tau pramukae ngene iki lho. Barisane meletot kabeh. Pramuka tok nek Agustus, Jo. Wah, iki aja tok nek. kesuran. Heeh, isi suran iki temane. Alah. Hah, Lemes ae ngapun. empuk. Kayak rencana ngono, Rob. Kurang mateng. Lah iso. Jos delan ta? Papat menik-menik ya ta?
Ah kaya ini sama sing lor. Lor. Sik, iki tak tekoni mak diku sik ya. Ini, Mak De. Rene aku jaluk batu amur ini. Rene. Nganu, tetua. Lah piye nih Bali beriki Dek. Sing apik, Rob. Hah? Bisa si apik. Nah iki mikir disaka Mas De. Nah, iki nek saka lor Mas De ya. Kolor dicedakne to mikir. Nah, iki nek pomo bayanganmu Mak De ya. Iya. Iki buah apa Mak De? Nek saka lor iki. Buah anu, apa apel? Apel. Apel. Tegese apel ki piye? Apel ki nak wis nempelke kesel. Nek wis nempel kesel. Oh, kaya ngono kuwi. Terus tegese manis ya. Manis sekali. Manis. Dek, Mas mau Dek. Haha. Neng, ini kok aneh lalere to iki? Iki nemu lho. Modus. Nyapa? Kesuwen ora nyawere kok sok. Ora ning ngono lho, kaya awake terobos. Kaya Awan awake. ban. Iki sing nomor loro iki Pak De, kolor iki. Iki kaya apa iki? Kaya duren. Duren tegese piye? Oke seasonan duren nak paradu leren. Oh nek baradu elen. Iya. Oke season ya tegese. Oke. Heeh. Ini sing nomor 3 iki Pak De. Yo. Nomor 3 iki kaya apa? Kates. Kates, tegese kates iki apa? Kates ke testing jangan kates penting. Kuwi vitamin C. Vitamin C, cok. Ruwokno, jangan katese vitamin C. Vitamin C. Kidul dhewe iki. Kuwi kelapa muda. Kelapa muda tegese awak Dik, seger. Kanggo rujakan. Rujakan. Kanggo tombo wong Kesel. kemlamut. Kena tombo wong loro edan. Wong edan ya ngono iki. Kowe papat iki milih sing ndi Mak De? Kabeh api aku Kabeh apik. ora iso milih. Hah, joget sik nek ya. Iso. Ayo, Cok. Serampatno, Cok. Serampatno. Kong joget kong. Joget kong kudu dadi. Jadi, wer jadi. Serampat. Tayupno. Ditayupne yo. Yo ora Mas jale Mas. Ora. Dong lela lho yo. Oh lalo lelo. Ayo toh. Dong tak. Terus yo. Ayo. Dong tak, dong lela lola lelelo lo tang dulu. Wegak. Urung atraksi kok joget. Ayo. Ora Mas. Ayo Ji, salat maghrib. Lah. Hei. Yo jagale juga deh yo.
sakmono ya. Sakmono gek kowe leren ngombe udut sik ya. Lah engko nek wayah harimau kok nduget neh ngono. Lah iso. Heeh. Lho ya kon main. Rene Adi Mas. Pripun Kakang Mas? Iki mau ya oke kanca-kanca riok seniman ya toh. Khususnya pengganong, pembareng ya banyak. Banyak. Heeh, iki sekali. adewe ngenai wektu kanggo Sing. pengganong sing kanca-kancane dhewe. Monggo Mas. Ingkang badhe ngersake ganong monggo. Yo jakile ngadeg kowe. Yo, ora usah lugu. Nah. Ya. Retok asik. Kelulung.
lo. Iya. Iya, ngono lo. Ah, oh, ah, oh. Ya. Oh. Ah, oh, ya. Oh. Ah, oh. Ya. Ya. Syukur Allah. Rokok Adi Mas Jambrong. Bapak Gondrong ugi mlebet kalangan. Idan nggih, monggo. Ya. Wah. Dulu. Hahaha. Sok ger, alon. Oi. Rasa. Woi. Oh. Adalah. Lele tenaga lele. Os. As.
masuk broker. Tepuk tangannya, ayo. Yuk, pisahkan. Layang broker. Lah. Tepuk tangannya mana? Yuk, pisahkan. Wah, Yo, barang itu kedase ra apa-apa. lah iya. Lah iya. Yo, dase ra apa-apa wi. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya ngono. Wah. Ah. Iso. Woi. Dan Yo, tepuk tangan yo. kayak Mas ya. Lah iya. Lah iya. Lah iya ngono. Lah iya ngono. Balon-balon ya. Iya iya. Lah iya. Lah iya ngono. Wah, iya ngono. Yo, monggo sing pengen salto langsung tekalangan. Woi. Wah, Ya. wah, Ya. Oi. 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 Ya. wah, sudah. Lah. Oh. Langsung kalah jerakan tari dadak merak.